kebun. Apa mbak? Oh iya mangga. Matur kesuwun. Kanggo mamaku. Mamaku. Matur kesuwun sampun dihormati mamaku. Kanggo mumiku. Kanggo. Mamaku makrus sereng mimiku. Damini darmini keding. Sing paling eman lan sayang. Orang ketinggalan kanggo nok Siska nok Wiwin. Laki pamit jarini arep liwonan. Mangkat kerja ning buyut kulon eretan. Sembukkan sarungan, sarungan kuplukan. Pinter nyulat bisa bonceng. Kula hormati kanggo nok Siska sareng nok Wiwin sing rek Tegal tekan laki pami erihe ngembuti semi minum pete ora tari kari sisir curiga ning pikir ditakoni mungkin blik weruwa mabuk dan kelimenir. Eh Mimi kamen sabar beli wong kenang aku. Durung panas Mimi ayo. Mimi leha bos Rias. Mimi leha kanggo Kang Sartono keding. Hormati mama kuwu Mimi kuwu. Kanggo Mimi kuwu mama kuwu. Jenggot tetekan jaklukan nih udut samsulan pedesan nok Siska nok Wiwin mamakuwu mimikuwu darmini sereng mamaku makrus sing kula hormati sing tegal taman simpan selipet ke wong lanang bosri senang haikal sayang senang haikal sayang Mimi leha bos Rias sing paling eman sing kenangan Mimi leha sing paling eman sing kenangan Mami jarini arep kliwon ning dompete ora kari kari sisir curiga nih pikir ditakoni mungkin beli weruwa mabok rangda kali meni asik kanggo senang haikal kanggo Mimi leha bos Rias sing kenang asing paling eman Mimi kuwu mama kuwu kanggo nok Siska nok Wiwin Gonok Nesha, Mama Nesha. Sabar dina kesurupan gerancingan demi lor kidul jembatan senyuru apa jenggot tetekan jalukan nih udut samsulan pada bos Rias sing paling eman dewe kanggo senang haikal ayo mumpung dibuka hormati majikan
sing jaluk jajan.